Nduk, panjenengan sing lahir nang weton legi, coba menengsik lan rasakno omongan baiki. Kenapa yo? Semakin awakmu kerja keras, semakin uripmu malah koyo ketarik mundur. Wes esuk budal, bengi mulih, tenaga entek, pikiran mumet, wetu kanggo awakmu dhewe nganti ora ono. Nanging hasile kok yo isih ngono-ngono wae. Rezeki sing mbok kejar saben dina kok malah kaya seneng mlayu. Kesempatan sing wis cedhak malah ujug-ujug ilang. Duit sing wis arep teko malah ono wae sing gawe metu maneh. Nek akhir-akhir iki awakmu kerep ngrasake kaya ngene, ojo langsung nyalahke nasib. Ojo langsung ngomong awakmu kurang usaha. Bisa jadi sing salah duduk langkahmu, tapi energi batinmu sing lagi ora selaras karo jalur rezekimu. Iki rahasia sing jarang dingerteni wong weton legi. Kadang sing gawe urip seret kuwi duduk kurang kerja, nanging kebanyakan beban batin, kebanyakan pikiran lawas, kebanyakan ngurusi sing dudu jatahe. Akhire rezeki sing sakjane wis cedhak ora duwe ruang kanggo mlebu. Lanang video iki, Mbah arep buka 5 cara gedhe weton legi kanggo narik kelimpahan tahun 2026, supaya rezeki ora mung teko setitik, nanging bisa milih deres tanpa drama. Sing pertama lan iki paling penting. Selamat datang di channel Pak Dedian, tempat di mana kebijaksanaan leluhur Jawa kembali dihidupkan lewat cerita, pemahaman, dan makna mendalam tentang kebudayaan Jawa, spiritual Jawa, weton, serta motivasi kehidupan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk panjenengan semua, semoga hari ini selalu diberi kesehatan, keselamatan, dan kelimpahan rizki, amin ya rabbal alamin. Nduk, wong weton legi kuwi sejatine duwe daya tarik rezeki sing kuat. Legi kuwi manis energine, gampang disenengi wong, gampang narik perhatian, lan nek batine wis laras, biasane jalane urip luwih enteng tinimbang weton liyane. Nanging masalahe, akeh wong legi sing justru ora sadar nek kekuatan gedhe iki malah ketutup karo kebiasaan sing salah. Ana sing isih kebawa luka masa lalu. Ana sing keseringan melu mikir urusan wong. Ana sing gampang ngeluh. Ana sing wis krasa feeling ora enak nanging tetep diteruske. Lan ana sing ora peduli cara nggawa dirine nang ngarepe dunia. Padahal kabeh kuwi tanpa disadari bisa dadi sekat gaib sing nutup lawang rejeki. Rejeki kuwi sensitif le, ora mung soal usaha, tapi soal rasa. Nek rasa njero awakmu wis lega, pikiranmu bening, ucapanmu apik, penampilanmu siap, lan intuisi batinmu tajam, biasane urip dadi luwih gampang. Kesempatan sing biyen angel, ujug-ujug gampang teko. Wong sing biyen cuek, dumadakan gelem nulung. Peluang sing biyen mung liwat, saiki malah mampir. Mula ing wejangan iki, Mbah bakal nuntun panjenengan mlebu nang 5 bab penting supaya weton legi bisa narik kabeh jalur hoki, rejeki, lan kesempatan nang tahun 2026. Saiki, ayo mlebu nang bab pertama, sing paling penting kanggo buka sumbatan batin. Sebelum kita lanjut lebih dalam, saya ingin mengajak panjenengan semua untuk klik tombol subscribe agar kita selalu terhubung dalam perjalanan spiritual ini. Semoga sedulur semua yang menonton hari ini senantiasa diberikan kesehatan lahir dan batin, dijauhkan dari segala bala dan mara bahaya, serta dilimpahkan rezeki yang barokah tanpa putus. Amin ya robbal alamin. Tulis di kolom komentar dari kota mana panjenengan berasal, biar saya bisa kirimkan doa khusus dari sini untuk sedulur semua. Nduk, iki sing paling sering disepelekke wong legi. Akeh sing rajin kerja, tenagane kuat, niate apik, nanging rezekine tetep seret. Kenapa? Amarga separo energine isih ketahan nang masa lalu. Wong legi kuwi atine jero, nek tau disakiti, tau gagal, tau salah langkah, biasane angel tenan ngeculke. Laire mungkin wis ketok biasa wae, iso mesem, iso guyon, iso kerja kaya biasane. Tapi njero atine isih kebak dialog lawas. Coba mbiyen aku milih dalan liyane. Coba aku ora percaya wong kuwi. Coba aku luwih wani. Nah, omongan batin sing terus muter kuwi sing nyedot energi. Sakjane sing gawe abot dudu kejadian lawase, tapi cerita sing terus diulang nang pikiran. Koyok luka sing kuduwe mari, malah saben dina dikorek maneh. Ya jelas ora mari-mari.
Lan wong legi nek wis kebiasaan ngene, uripe dadi koyok maju mundur. Sikil siji pengen mlaku nang masa depan, tapi pikirane isih nyawang buri. Lah piye rejeki arep nyusul, wong dalane durung kosong. Move on iku dudu lali, ora usah maksa ngilangke memori. Sing penting kuwi sadar. Oh yo, aku tahu salah, tapi aku wis belajar. Wis cukup tekan kono. Ojo nggawa rasa nyesel dadi selimut saben wengi. Ojo nggawe kesalahan lawas dadi identitas uripmu. Wong legi sing wis iso move on, biasane energine langsung berubah. Awake luwih enteng, turune luwih nyenyak, pikirane luwih fokus. Lan sing paling penting, peluang rezekimu luwih gampang kecantol. Amarga batinmu wis ora kebak barang lawas. Kowe kudu eling, rejeki senen mlebu nang ruang sing lega. Nek jero awakmu isih kebak penyesalan, duit gampang metu. Kesempatan gampang lolos, hubungan gampang rusak. Mulai dino iki, saben pikiran lawas muncul, ojo dilawan, cukup disadari. Terus ngomong nang awakmu, ya wis, kuwi wis dadi pelajaran, saiki waktune aku maju. Yen iki terus dilatih, pelan-pelan uripmu bakal luwih enteng. Lan saka bab pertama iki, lawang rezekimu wis mulai kebuka setitik demi setitik. Lenduk, we jangan sing nomor loro iki katon sepele, nanging efeke gede banget kanggo jalur rezeki weton legi. Wong legi kuli dikenal duwe ati alus, gampang trenyu, gampang melu ngrasake apa sing dirasake wong liya. Ana kanca cerita setitik, awakmu iso kepikiran nganti bengi. Ana keluarga duwe masalah, kowe malah melu muwet, koyok masalah kuwi duwekmu dhewe. Sekilas iki katon apik, tandane kowe duwe rasa welas lan empati. Nanging nek kebablasen, justru iki sing dadi jebakan halus sing nyedot energi rezekimu. Mbah kerep weruh wong legi sing uripe seret, dudu merga kurang kerja keras, nanging merga pikirane kebak urusan wong liya. Saben dina sing dipikir dudu dalane dhewe, malah dalane sedulur, dalane kanca, dalane tangga sing lagi rame masalah. Lah piye uripmu arep maju, wong dalanmu dhewe malah ora tau mbok sapu. Kowe kudu ngerti le, ora kabeh masalah kudu kowe melu mlebu. Ora kabeh tangisan kudu kowe jawab. Ora kabeh wong sing curhat butuh solusi saka awakmu. Kadang wong mung butuh kuping sing gelem ngrungokke, dudu pundakmu kang rumikul kabeh bebane. Nek saben wong sing teka nggawa cerita langsung mbok lebokke nang ati, lama-lama batinmu kebak. Kaya omah sing terus diisi barang lawas tanpa tau dirapikne. Suwe-suwe sesek, sumpek, lan ora ana ruang kanggo barang apik mlebu. Rejeki ya padha. Nek ruang batinmu kebak masalah wong, kesempatan apik mung liwat tanpa mampir. Wong legi iki kelemahane pancen nang rasa ora enakan. Nek ana sing njaluk tulung, angel nolak. Nek ana sing curhat, langsung melu mikir dalan keluare. Apalagi nek sing njaluk bantuan kuwi wong cedhak, keluarga utawa kanca lawas. Rasane yen ora bantu kok kaya salah, kaya wedi dianggep ora peduli. Padahal ngelindungi energi diri kuwi dudu dosa, dudu egois, lan dudu tondo ati atos. Iki justru bentuk tanggung jawab marang uripmu dhewe. Coba saiki dieling-eling, pira akeh wektu lan energi sing wis entek mung kanggo mikir urusan wong. Pira wengi sing kuduwe iso turu tenang malah kowe gunakake kanggo mikir masalah sing sakjane dudu jatahemu. Iki sing gawe energi legi dadi abot. Batine kebak swara wong liya nganti swara intuisi lan dalan rezekine dhewe malah ora kedengaran. Mbah pingin kowe mulai sinau gawe batas energi. Yen ana wong curhat, rungokno secukupe, wenehi semangat sak perlune. Nanging ojo nganti masalah kuwi mbok gawa turu, mbok gawa kerja, nganti mbok gawa nang uripmu saben dina. Belajar ngomong pelan. Aku ndongake sing terbaik, tapi iki dalanmu sing kudu kowe lakoni dhewe. Ukara sederhana iki penting banget. Amarga saka kene kowe misahke endi rasa peduli lan endi beban sing dudu jatahimu. Kadang malah ana wong sing seneng nyeret energi wong legi. Cerita terus, ngeluh terus, sambat terus, nganti awakmu dadi tempat sampah emosine. Nek kowe ora waspada, energimu entek kanggo dadi penampung masalah wong, dudu kanggo mbangun masa depanmu. Lan elimo, rezeki kuwi seneng nang ati sing lapang. Nek batinmu sesek karo drama wong liya, jalur hoki dadi mampet. Kesempatan sing kudu mlebu malah mlayu merga energimu ora enak. Mulai dina iki le, pilih urusan sing pancen dadi tanggung jawabmu. Ojo kesusu melu campur nek ora diminta.
Ojo kesusung rasa kudu nyelametke kabeh wong. Gusti wis maringi saben uwong ujian lan dalane dhewe-dhewe. Tugasmu dudu dadi penyelamet kabeh wong. Tugasmu yaiku njaga dirimu tetep waras, tetep enteng, lan tetep fokus nang dalan sing wis digariske kanggo weton legi. Nek iki iso mbok lakoni, pelan-pelan kowe bakal ngrasake bedane. Pikiran luwih lega, turu luwih nyenyak, kerja luwih fokus, lan sing paling penting, rezeki dadi luwih gampang mlebu amarga ruang batinmu wis ora kebak masalah wong. Mula, salah siji rahasia gede rezeki weton legi nang 2026 yaiku wani peduli tanpa kehilangan diri sendiri. Welas asih tetep ono, tapi batas energi ya kudu jelas. Saka kene, jalur kelimpahanmu bakal luwih kebuka. Amarga sing mbok isi nang jero dudu drama wong, nanging niat, fokus, lan rasa syukur kanggo uripmu dhewe. Lenduk, saiki kita mlebu nang bab sing ketelu. Iki wejangan sing kadang dirasa sepele, malah ana sing salah paham dikira ngajari egois. Padahal justru iki salah siji kunci gedhe rejeki weton legi nang taun 2026. Wong legi kuwi watahe alus, gampang ngalah, seneng jaga perasaan wong liya. Nek ana keluarga butuh perhatian, kowe sing maju. Nek pasangan butuh ditemani, kowe sing ngalah. Nek konco lagi susah, kowe sing paling ngarep gawe nyenengke suasana. Sekilas iki apik banget, tandane atimu kebak welas lan tresno. Nanging, nek saben dina sing mbok pikir mung carane wong liya bahagia, terus kapan gantian awakmu sing dirumat? Mbah kerep nemu wong legi sing uripe koyok lampu redup. Saka njaba katon isih mesem, isih ramah, isih gelem nulungi sapa wae. Nanging jero atine sakjane wis kesel, wis entek, wis krasa kosong. Iki sing bebayani le. Wong sing batine kosong, suwe-suwe ora duwe daya tarik energi apik. Rezeki kuwi seneng nang wong sing jero atine ana rasa cukup, ana rasa syukur, ana rasa tentrem. Nek jero awakmu mung kebak kesel lan beban, kesempatan apik dadi angel nyantol. Kowe kudu ngerti siji perkara penting. Ora mungkin awakmu iso menehi cahya nek lampumu dhewe mati. Bahagia kuwi ibarate cahya. Nek jero awakmu padhang, cahya kuwi bakal nyebar nang keluarga, pasangan, lan wong sekitar. Nanging nek awakmu peteng, sing nyebar ya rasa sumpek lan kesel. Kadang wong legi salah ngarteni pengorbanan. Dikira semakin ngorbanake diri kanggo wong liya, semakin apik. Padahal nek nganti awakmu kelangan ruang kanggo ambegan, kuwi dudu tresno, nanging pelan-pelan ngilangke dirimu dhewe. Lah nek dirimu wis ilang, sing arep bahagiaake wong liya sapa? Bahagia dudu kudu guyu terus kaya wong ora duwe masalah, ora ngono. Bahagia sing dimaksud mbah kuwi rasa cukup lan lega nang ati. Ana momen cilik sing gawe awakmu iso ngomong, "Alhamdulillah, dina iki aku isih diparingi cukup." Rasa iki sederhana, nanging pengaruhe jero banget. Nalika wong legi iso ngrasake cukup, pikirane dadi luwih adem. Ora gampang iri, ora gampang sambat, lan ora gampang krasa kurang. Saka kene energi rejeki mulai gampang mlebu. Coba kowe rasakno dhewe. Waktu kue lagi seneng, ati enteng, lan pikiran lega, kok biasane malah akeh kabar apik sing teko. Ono long sing dumadakake ngajak kerja bareng, ono pelanggan anyar, ono pelumang sing ujuk-ujuk muncul. Iki dudu kebetulan. Iki respon saka energi bahagia sing metu saka njero awakmu. Mulai saiki, wong legi kudu gelem menehi wektu kanggo diri sendiri. Ora usah nunggu kabeh masalah rampung baru gelem bahagia. Iki jebakan sing gawe uripmu terus abot. Bahagia kuwi justru kudu diciptake luwih dhisik, ben dalanmu kebuka. Carane sederhana, ngopi santai esuk-esuk, mlaku sore sik, ngrungokke musik sing bikin adem, utawa mung meneng nang teras sambil ambekan alon. Hal cilik kaya ngene kadang justru dadi cara ngisi ulang energi sing paling ampuh. Mbah ngerti, kadang wong legi krasa salah nek nikmati wektu kanggo diri sendiri. Kaya wedi dicap cuek utawa ora peduli. Padahal iki penting banget. Wong sing iso ngrumat batine dhewe bakal luwih kuat ngrumat wong liyane. Nek awakmu bahagia, cara ngomongmu dadi luwih adem. Cara mikirmu luwih jernih,
keputusanmu luwih waras. Lan sing paling penting, auramu dadi luwih enak dirasake wong. Wong seneng cedhak karo energi sing enteng. Saka kono, peluang rejeki asring teka lewat pertemuan, hubungan, lan kesempatan sing ora disangka-sangka. Dadi le, rahasia bab ketelu iki jelas. Bahagia kono dirimu luwih dhisik, ben rejeki duwe papan sing nyaman kanggo mampir. Ojo terus-terusan ngisi urip wong liya nganti lali, yen batinmu dhewe butuh dirumat. Wong legi sing bisa nggawe ati tentrem lan rasa cukup, biasane jalane urip luwih lancar, langkah luwih mantap, lan rejeki luwih gampang ngalir. Amarga saka ati sing bahagia, bakal lahir energi sing manis, persis kaya watak asli weton legi sing sejatine dadi magnet keberuntungan. Lendo, saiki kita mlebu nang bab kaping 4. Lan iki salah saji kekuatan paling wingit sing sejatine wis ana nang jero weton legi sejak lahir, nanging sayange paling sering diabaikan. Yaiku soal intuisi, firasat, lan rasa batin sing halus. Wong legi kuwi sejatine peka. Ora kabeh wong duwe kepekaan iki. Kadang sadurunge kejadian kelakon, batinmu wis luwih dhisik menehi sinyal. Kowe ujug-ujug krasa ora penak, ora srek, utawa kaya ana sing ganjel. Padahal secara logika, kabeh katon biasa wae. Nah, iki sing asring disepeleke. Mbah kerep weruh wong legi sing wis duwe feeling kuat, nanging malah kalah karo logika lan rasa ora enakan. Wis krasa dalane ora apik, tapi tetep diteruske. Wis ana rasa ora cocok karo wong tartamtu, tapi isih dipaksa demi njaga hubungan. Wis ana firasat proyek iki kok kaya ana sing janggal, nanging merga kepingin hasil cepet, tetep dijupuk. Akhire apa? Ora suwe banjur kejadian beneran. Bar kuwi anyar ngomong, "Loh, jebul feeling kuwingi bener." Lah terus, kenapa waktu sinyal kuwi muncul malah ora mbok rungokke? Intuisi kuwi dudu pikiran kosong sing numpang lewat. Iki pesen halus saka batin sing luwih jero. Wong legi duwe bakat alami kanggo nangkep getaran sing orang ketok mata. Kadang duduk soal mistis, tapi soal kepekaan rasa sing luwih alus tinimbang wong liya. Contone sederhana, ana tawaran kerjasama sing kelihatane apik banget. Duite gede, omongane manis, janji-janji meyakinkan. Nanging jero atimu kok kaya ana rasa ora nyaman. Kaya ana suara cilik sing ngomong, "Aja kesusu." Nah, kuwi dudu rasa wedi biasa. Kadang kuwi justru perlinduan. Mbah percaya akeh wong legi sing sakjane wis sering diselametke karo intuisi, tapi merga ora dicatet, dadi ora sadar pola iki terus muncul nang uripe. Kadang mung saka tatapan wong, awakmu wis iso krasa niate. Kadang mung saka suasana tempat, kowe wis ngerti iki energi api opo ora. Kadang tanpa sebab jelas, kowe ngerasa kudu nunda langkah. Lan sawise kuwi, anyar ngerti nek keputusan nunda mau nyelametke awakmu saka masalah. Iki tandane intuisi legi kuwi urip. Masalahe, wong jaman saiki kebanyakan pengin kabeh serba logis. Kabeh kudu ana bukti, kudu ana alasan, kudu ana itung-itungan sing jelas. Padahal ora kabeh sing paling bener kuwi langsung ketok. Ana sing sifate mung iso dirasake. Lan wong legi duwe anugerah nang bagian iki. Mula, mulai saiki, ojo gampang remehke rasa batinmu dhewe. Yen ketemu wong anyar terus njero atimu krasa sempit, ojo kesusu percaya. Yen arep nggawe keputusan terus ana rasa ganjel, wenehi wektu sik. Tunda sedina rong dina. Deloken apa rasa kuwi isih tetep ana. Intuisi kuwi kaya otot le, nek sering dipake bakal tambah tajem. Nek terus diabaikan, suwe-suwe tumpul. Akeh wong legi sing sakjane bingung, kenapa akhir-akhir iki uripe sering salah langkah. Salah milih konco, salah milih pekerjaan, salah njupuk keputusan. Salah sijine yo merga wis suwe ora nyambung karo rasa batine dhewe. Padahal batinmu kuwi kompas. Ora mesti nunjukke jalan sing paling gampang, tapi biasane jalan sing paling aman lan paling cocok karo energi uripmu. Percaya intuisi dudu berarti ninggal logika. Ora ngono, sing bener kuwi nyelaraske logika lan rasa. Pikiran digunakake kanggo nimbang. Naming rasa digunakake kanggo mriksa kedalaman. Nek pikiran ngomong ayo, tapi batinmu terus nolak, ojo disepelakake. Deloken maneh, rasakno maneh. Kadang Gusti maringi pepeling liwat rasa ora nyaman kuwi. Mulai saka hal cilik. Nek ngerasa ora srek, ojo dipaksa. Nek ngerasa tenang, lanjutno. Nek batinmu krasa cerah wektu milih langkah, biasane kuwi tandha dalanmu pas. Wong legi sing gelem percaya karo intuisi, biasane luwih jarang kesandung drama.
jalane luwih alus, keputusan luwih pas, lan kesempatan sing dipilih luwih nyambung karo rejeki sing digariske Gusti. Sebab rejeki ora mung teka saka kerja keras, tapi uga saka ketepatan langkah. Lan langkah sing tepat asring lahir saka intuisi sing dirungokke. Mula wejangan bab papat iki penting banget. Ojo terus meremehke feelingmu dhewe. Bisa jadi sing wis suwe nyelametke uripmu saka masalah gede, dudu logikamu. Nanging suara halus nang jero batinmu sing setya menehi arah. Lenduk, saiki kita mlebu bab pengkasan saka inti wejangan iki. Lan iki salah siji perkara sing kerep banget disepelekake wong weton legi. Padahal pengaruhe jero, nganti bisa bentuk arah rejeki, hubungan, lan cara dunia memperlakukan awakmu. Yaiku, njaga ucapan lan benerke penampilan. Sekilas loro perkara iki katon mung urusan jaba. Omongan mung swara, penampilan mung bungkus. Nanging sakjane ora sesederhana kuwi. Sing metu saka cangkemmu lan sing katon saka cara nggawa dirimu, loro-lorone kuwi sinyal energi sing langsung diwaca wong lan semesta. Mbah kerep ngomong, wong legi kuwi sejatine duwe aura manis, gampang disenengi, gampang gawe wong nyaman, lan yen wis ngomong nganggo rasa, omongane iso dadi magnet rejeki. Nanging nek sing metu saben dina malah sambat, nyinyir lan pesimis, aura manis kuwi ketutup dhewe karo energi negatif. Coba dieling-eling, piro kerep awakmu ngomong, uripku kok angel, rezekiku kok seret, kok aku terus sing apes. Ukara-ukara iki katon sepele, mung ungkapan rasa kesel, nanging batinmu nangkep kuwi dadi keyakinan. Suwe-suwe pikiranmu manut, tindakanmu manut, lan realita uripmu yo melu manut. Mula mbah wanti-wanti, ucapan kuwi bibit nasib. Apa sing kuwi tandur lewat omongan, kuwi sing pelan-pelan tuwuh nang uripmu. Nek sing ditandur sambat terus, ya sing tuwuh rasa seret. Nek sing ditandur syukur lan pengarep-arep apik, jalane rejeki luwih gampang kebuka. Dadi mulai saiki ganti pelan-pelan ukaramu. Ora usah palsu bahagia, cukup luwih bijak. Tinimbang ngomong, aku ora kuat. Ganti dadi, aku lagi kesel, tapi mesti ono dalan. Tinimbang ngomong, rezekiku angel. Ganti dadi, rezekiku lagi disiapke lewat cara sing luwih apik. Beda tipis, nanging getorane beda banget. Wong legi sing jaga ucapan biasane aurane luwih adem. Wong seneng cedak, seneng ngajak kerjasama, lan tanpa sadar kesempatan luwih gampang nyantol, amarga omongan apik ngawe energi apik. Nanging wejangan iki ora mandek nang ucapan wae. Sing nomer loro yaiku penampilan. Mbah ngerti, akeh wong legi kuwi sederhana. Ora seneng neko-neko, sing penting nyaman. Iki apik. Nanging ojo nganti kesederhanaan kuwi malah nggawe awakmu katon ora siap. Dunia iki realistis le. Sadurunge wong ngerti isi pikiranmu, sing pertama dilihat yo penampilanmu. Cara nganggo klambi, kebersihan awak, cara ngadeg, cara nyawang wong, kabeh kuwi pesen diam sing langsung gawe kesan. Nek awakmu katon rapi, resik, lan pantes, wong nangkep kuwi serius karo uripmu. Nanging nek asal-asalan, lusuh, lan kaya ora peduli, kesempatan kadang langsung minggir sadurunge kowe sempet buka kemampuanmu. Iki dudu soal kudu nganggo barang larang, ora usah mahal, sing penting rapi, bersih, lan enak didelok. Klambi sing setrika apik, rambut sing terurus, sandal utawa sepatu sing resik, ambune awak sing seger, kuwi kabeh hal cilik sing efeke gede. Wong sing ketemu awakmu bakal luwih percaya, luwih hormat, lan luwih nganggep serius. Lan sing menarik, penampilan coba iki pengaruh langsung nang batin. Nalika awakmu rapi, biasane rasa pede munggah, langkah luwih mantep, cara ngomong luwih yakin, lan energi sing metu luwih kuat. Iki sing asring dadi pembuka jalur rejeki. Akeh peluang gede teko mung saka kesan pertama. Ketemu wong anyar, wawancara kerja, ketemu calon partner usaha, nganti ketemu pelanggan penting. Kabeh kuwi diawali saka apa sing wong liat nang detik pertama. Mula aja disepelekke. Wong legi sing wis manis aurane, nek ditambah ucapan sing apik lan penampilan sing terawat, biasane dadi magnet kesempatan. Wong luwih gampang percaya, luwih gampang simpati, lan rejeki luwih gampang nempel. Dadi, wejangan bab pungkasan iki jelas. Jaga sing metu saka cangkemmu, lan jaga sing katon saka dirimu.
Amarga kadang sing gawe rejeki seret dudu kurang skill, nanging ucapan sing nutup lawang lan tampilan sing ora ngirim sinyal siap. Nek mulai dina iki kowe gelem benerke loro perkara iki, pelan-pelan dunia bakal memperlakukanmu beda. Wong luwih ngajeni, kesempatan luwih cedhak, lan jalur rezekimu luwih gampang kebuka. Persis kaya watak asli weton legi, manis, pantes, lan duwe daya tarik sing gawa keberuntungan. Lenduk, tekan kene, panjenengan mesti wis mulai krasa yen sejatine rahasia rejeki weton legi nang taun 2026 kuwi dudu mung soal sapa sing paling kaya kerja, sapa sing paling akeh tenaga, utawa sapa sing paling sibuk ngejar duit. Ora le. Sing luwih nentokke justru cara awakmu ngatur rasa, pikiran, lan energi batinmu dhewe. Mbah wis nuntun panjenengan liwat 5 bab penting. Saiki, ayo direnungi pelan-pelan ben tenan mlebu nang ati. Sing pertama, legi kudu iso move on saka masa lalu. Ojo nganti langkahmu dina iki terus ditahan kenangan lawas, rasa nyesel, utawa luka sing wis suwe kelakon. Sing wis kepungkur cukup dadi pelajaran, dudu dadi beban sing mbok gawa saben dina. Sing kedua, ojo keseringan melu campur urusan wong. Welas asih kuwi apik, nanging kudu ngerti bates. Ora kabeh masalah wong dadi tanggung jawabmu. Yen batinmu kebak drama lan beban wong liya, rezekimu dhewe dadi ora duwe ruang kanggo mlebu. Sing ketiga, bahagiano dirimu luwih dhisik. Wong sing jero atine kosong ora bakal kuat nyebar cahya. Nalika awakmu gelem ngrumat rasa cukup, syukur, lan ketenangan, energi apikmu bakal metu lan narik kesempatan sing luwih manis. Sing keempat, percaya karo intuisi. Wong legi kuwi sejatine peka. Kadang Gusti maringi arah ora liwat logika, nanging liwat rasa ora nyaman, firasat, lan swara halus nang batin. Yen gelem dirungokke, iki bisa dadi kompas sing nyelametke awakmu saka salah langkah. Lan sing terakhir, jaga ucapan lan penampilan. Apa sing metu saka cangkemmu kuwi bibit nasib, lan apa sing katon saka penampilanmu kuwi sinyal kesiapanmu. Omongan apik lan tampilan sing rapi bisa dadi magnet sing narik hormat, peluang, lan rezeki. Lek nduk, sejatine kabeh wejangan iki muarane mung siji. Bener kenjero ben jabane melu apik. Rezeki kuwi ora mung seneng nang wong sing kerja keras, nanging luwih seneng nang wong sing siap nampani. Siap nang ati, siap nang pikiran, siap nang langkah, lan siap nang cara nggawa diri. Mula, mulai dino iki, ojo kesusu pengen kabeh langsung berubah. Lakoni pelan-pelan. Saben dino cukup benerke siji demi siji. Dino iki belajar ngeculke masa lalu. Sesuk belajar nggawe bates energi. Sesuke maneh, latihan syukur lan ngrumat rasa bahagia. Suwe-suwe awakmu bakal ngrasake bedane. Pikiranmu luwih enteng, turumu luwih nyenyak, langkahmu luwih mantep. Lan sing paling penting, kesempatan bakal mulai teko tanpa dipaksa. Kaya rejeki sing sakjane wis suwe ngubengi awakmu, nanging saiki anyar nemu lawang sing pas kanggo mlebu. Elingo, wong legi hui weton sing manis energine. Yen batinmu wis resik lan selaras, daya tarikmu bakal kuat banget. Wong apik gampang nyedak, peluang gampang mampir, lan uripmu luwih kerep diparingi dalan sing ora disangka-sangka. Mula jaga rasa, jaga ucapan, jaga langkah, lan jaga penampilanmu. Insya Allah, tahun 2021 dadi salah siji wektu sing gawa akeh titik terang kanggo weton legi. Saiki tulisen nang kolom komentar minangka niat lan penguat batin. Aku legi, siap buka lawang rejeki lan kelimpahan tahun 2021. Muga-muga sing maca lan nglakoni wejangan iki diparingi kelancaran rejeki, ketenangan ati, kesehatan, lan dalan urip sing luwih padhang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.